Harimau. Dek Nika. Halo Mas Vlog. Sabar biasa. Padange bulan datari ngancani ati kang sepi gawe ngambara rasa kangen iki anganku iki tandha yati tresno ing ati kaya bulan mene padang ing wangi tak simpen ing jero
Jenam, DJ Nams. Wow. Ning kutha Solo mudolan mudi ning Taman Jurong ing pinggir Bengawan Solo mudolan mudi awan lan bengi do suka-suka nanging aja ngikajanji cahayane bulan rajang kudu ing cemoro angin kang tako sasat gawa kending tresno banyu bengawan sinara cahayane bulan lera sewu dia anglirat gugah kenangan ngeresakne napa mung sarwana ing Taman Jurong ing pinggir Bengawan Solo papan kreasi mudolan mudi sing tuwa-tuwa welingi aja nganti lali BBB. Monggo merapat lagi BBB. Aneka musik. Ayo BBB, ayo. Wow. Oh yeah. Kita goyang-goyang lagi. Aneka musik. Denny Pro. Gak mau pulang, maunya digoyang. Yo. Ning kota Solo Yo. mudi ing Taman Jurong ing pinggir Bengawan Solo mudolan mudi awan lan bengi do suka-suka nanging aja ngikejanji Aneka music. Cahayane bulan rajang muji ing cemara angin kang tako sasat gawa kending tresno banyu bengawan sinara cahayane bulan lera sewu dia anglirap gugah kenangan ngeresakne napa mung sarwa ana ning Taman Jurong taman indah kota Solo papan kreasi mudolan mudi sing tuwa-tuwa welingi aja nganti lali sing tuwa-tuwa welingi aja nganti lali Oke, lanjut lagi. lanjut.
koyok santri puaka. YPPA yang pokok-pokok aja. Aneh kalian sih.
santri-santri. Ini lagu ini sangat-sangat enak sekali, heboh sekali ya Mas ya. Wong lanang yen duwe bojo biduan kudu bisa sabar ora cemburuan yen tansah sujanen lan kerep uring-uringan ora lokal bukan anggone bebayan Pancen gaweane dadi artis panggungan ning kono ning kene nyanyi karo bergoyang mula biasane bengi kundur tanggapan pengen langsung sare wakadi jagoan sing marai kuwatir atine wong lanang manggung mrono mrene cari perhatian opo maneh yen nganggo lambi sing cingkrang-cingkrang genit mripate goyangane merangsang Boga kae amba pinggul digoyang-goyang saja disengaja mancing-mancing saweran yen sing melu joget wis mandem banyu setan kadang colak-colek mencari kesempatan. Yang kanan, keluarkan pargoimu. Ayo Mbak Pink. Adinda Woo! Heh, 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 heh. Yo boyoke boyoke. Aneka ya sih Mbak Vita. Abote wong lanang yen duwe bojo biduan kudu bisa sabar ora cemburuan yen tansah sujanan lan kerep uring-uringan ora mogal bubar anggone bebrayan pancen gaweane dadi artis panggungan ning kono ning kene nyanyi karo bergoyang mula biasane bengi en kundur tanggapan pengen langsung sare wakati jadolanan ayo Mbak Vita asing marai atau sudah cari perhatian
kebiduan sudah Mbak Vita. Sampun Mbak Sinta. Terima kasih Matur nuwun. sudah menemani duet saya Mbak Vita. Pengen ku siji nyanding sliramu tekan ku mati dongoku ra bakal mandek saturung sliramu bali. Nikan salam Sabarize Halo Mati Blanco. Tresno tekane pati Woo! Aku ra lila iso marang sliramu merko omongan dadi salah paham. Janjiku tak patenke ning jero raga iki supaya tansah kelingan sliramu. Lanangan liyane ra bakal iso nganteni jenengmu tak ukir sajroning ati. Pengen ku siji nyanding sliramu tekan ku mati dongoku ra bakal mandek saturung sliramu bali. Toduake ora apa-apa tresnaku tekane mati sing penting rasaku sateruse ana ning jero ati ning atimu. Nganti tak duwake aku lilo wis kulino bab ngampat loro pokoke kowe liyane aku waka ra ono kata bisa percaya endinge indah kelangan kowe aku jelas ngamuk mlaku tanpa kowe atiku remuk tak pasrahke Gusti kabeh takdirku dongaku ora pedhot yo mung kanggo sliramu. Lanangan liyane ra bakal iso nganteni jenengmu tak ukir sajroning ati. Pengen ku siji nyanding sliramu tekan ku mati dongoku ra bakal mandek saturung sliramu bali. Toduake ora apa-apa tresnaku tekane mati sing penting rasaku sateruse ana ning jero ati ning atimu. Sampai tak ukir jenenge kaya wayang lho ning ati. Gedene cintaku luar biasa jelas paling tulus sadunia walau kadang gawe aku kelaran apa wae tak tabrak yang menjadi penghalang tresno tekan matiku mung sampeyan ra ono muntire lekku berjuang kudu dadi siji ora urusan sampai pada tujuan Tuhan mohon izinkan. Lanangan liyane ra bakal iso
satosmu tangan gandengan. Iso ya? Iso ya? Oke, sak pira Mas Anang? Aku kaget telah satosmu tangan gandengan. Jelas suturo aku sing ngancani kowe taunan. Janjimu janji taek jare arep tekan tuwek. Nyatane cangkemmu elek ati ajar mbok suwe. Tiwas wis aku ngancani dapurmu wong kere kaya aku. Kowe ngoboti bondo dinggo nuruti gengsimu. Kowe milih kono sing iso nuruti senengmu. Asu pas aku dolan jebul ketemu kowe ning dalan. Kowe apa? Tepuk tangannya dulu ini. BBB. Terima kasih. Artikel musik. Kudune kowe ngerti tresnoku nomor siji.
Ken. Anjir. Gak aku lek ngono. Kurang Kudune piye? to. Kudune piye? Sing kene gurung. Oh iya, sing sitoke durung Piye jadi. to? Hah? Mas Fadil apa? Ono mamae? Endi mamae? Deng. Tak salimi to. Oh iya, kudune ngono. Bu aku mantumu. Enak. Iyum sih. Hah? Apa? Adekku. Iku lho, delok iku lho. Oke. Piye Mas? Mas Kevin lupa ya? Ngancani nanging ora iso duweni, nganteni nanging kowe malah nganteni tresno liyane. Dudu aku ternyata sing makarepke. Udane saya deras ramadep-madep, atiku melu talas. Pas udane teko kowe lunga milih wong sing luwih mulya. Tepuk tangannya dulu mana dong? Terima kasih. Aneka Gusti. Apa kowe ra ngerti larane? Nalika pas aku kelangan kowe, ngancani mongso sapimu, apa karepmu? Nyatane atimu tutunggo aku. Kediri rasa tresnoku, ning atimu tikus sliramu.
Mana sih Koko ini?